Allah yuhibbul mutaqabbirin. Insa temannya Allah ora senang marang perilaku manusia kang sombong lan takabur, namun senang manusia kang sabar. Penasaran aku. Tok nek ilmu kang pamungkas. Sabar sing pinuju lan sabar sing mati di hadapan aku. Terpaksa anti angel kesabaran ningsun sira. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Masyaallah. Nokayu. Nokayu. Ning endi saluranmu? Tunggu Nokayu. Sarean nyanda asin kaya ngapa apa amanda tenang sawurungan ya dewata aku pencipta alam semesta sereng bapak sarga bapak tuhan rumah dewe di luar dugaan aku pangeran lihuk lagi enak-enak ingsun bitotawa lagi enak-enak ingsun pertarungan karo pangeran santri apa manda sing bayari ternyata ana salah sewijining manusia kang bisa nepak praja nungkang tai apa dia ketaku wong spesial loro sering bapak darwan bos BMDW kalah. Apa dianggap aku wong kang ora mampu kanggo menghadapi ilmu-ilmu ni pangeran sang biadab temen kurang ajar temen ning sepasuni tipiri wahai manusia lamun abakmu bener tunjukkan aja main butak umpet kalau aman deh. Jareku eman, jareku sayang. Ini merupakan satu penghinaan, satu pelecehan harkat dan martabat aku pangeran Lewun putra saking Palimanan. Anu mana, apa Amanda? Aja ku mending awakku nembe siji. Taruh patang bulu, kita orang bakal tinggal ganggang colong. Tulis mata korang ngerti apakah lanang, apakah wadon, apa gede, apa cini sehingga bisa menyelamatkan aku. Mata sarku minangkasing mirengakan biadab kepar. Loh Rama apa aman ya Allah wonten tengri Rama hari kasep lagi ngancam-ngancam siapa ngancam-ngancam wong Rama sing dadi permasalahan apa nah mriki Rama mriki mriki aduh Rama sing dadi permasalahan meketen Rama kulakan demen ning bocah wadon pribasane demen sing awi cilik mula Rama siapa bocah wadon e no kayurang dukasi nah sawise dewasa Rama ya. Kenapa rang dukasi garepan kawinan karo singaran pangeran santri Rama siapa sing beli panas siapa sing beli mengkel Rama Randukasie arepan kawinan. Arep kawinan Rama. Karo pangeran santri. Leres. Berarti kuenku anaknya dia gemdusmi. Nggih Rama.
senangnya beli terima. Orang terima Rama. Setelah beli terima priwen, ketemu di jalan kecak kulit. Aduh, kulit gula Rama. Pak bibu, pak bibu. Wah, berkah Rama. Menang. Anak sampean balapan Melayu ini ngarep. Gulet karo pangeran santri. Iya. Udah-udahkan. Udah-udahkan Rama ning dhuwur ning sor. Senange dadi ning endi? Ning arep bulan Melayune gesit. Kalesan dia. Melayune santer bulan Rama. Eh. Sing arep jago tarung. Ih. Toli umpek-umpekan. Kan kasing dadi ning arep kanang kalah kana. Berarti siraki keok. Jadi bakal Melayu ini ngarep ku kalah. Ya kalah. Kuna disangkanya ku balap lari apa sing nadi ini ngarep oli hadiah. Tapi dulu nyerah Rama. Bagian kula Melayu ini ngarep jari Rama kalah. Kula masih pirang-pirang ilmuwe. Sehingga kula tarung ilmu Rama. Kula ini jadi macan, pangeran santri ini jadi singa. Ya, ya. Kula ini jadi ketek. Ada jadi kingkong. Ya ya ya. Sampai kula nyabut senjata Rama. Pusaka si Kanjeng Rama, ke? Iya iya. Kane nyabut pusaka maning Rama. Iya. Begitu kula tak sorongaken, kula niki ana sing nyengkeweng kene niki Rama. Ana sing kabur kula ki. Dadi ngancam-ngancam soten senang ibli terima konon. Beli terima Rama. Disangkae senang beli wani karo pangeran santri. Nah, oh. Dadi senang ana sing nyelametaken. Wonten sing nyelametaken Rama. Dadi ngancam manusa sing nyelametaken senang. Lamun katon tek ini siles teketek-ketek kuluna tek-tek nyet. Sing nyelametaken. Nggih. Lamun wong e ana ning kene pintir gulurnya terkep tak banting pok gulurnya terkecak nyet motar sing nyelametaken nggih sing bener yakin Rama pengen weruh aja kumane siji patang buruh oke mah weruh beli senange mboten Rama toli pengen weruh beli ya pengen penasaran lamun anak tepiling tepiling diles-iles diles-iles gulurnya tetek Rama sing nyelametaken. Hah? Sing bener ka Rama. Sing bener sampean ku Rama. Rama sing nyelametaken gunang. Apa alasane Rama? Alasane apa beli dislametaken sira mati konyol kenang pangeran santri. Aduh, dudu tandingane sira, dudu lawane sira. Sira magede kegawaning dina pangeran santri wong pepek pesegi ilmune singaran ilmu digolang-golang barang sira apa sing dikadiraken justru tek selametaken soten aja sampai terjadi ya bahaya aja diadepi pangeran santri dadi lamun boten diselametaken sampean kula pangeran liwung mati. Jare dewek Rama melas ning sira. Mumane kulane pripun Rama beli bisa kawin karo orang Dukasiku. Eh, aja watir. Randukasi ana. Hah? Randukasi ana. Ning pundi Rama? Randukasi ana ku pundi? Tek sekap ning Rama. Dirawati? Iya. Wae. Lantas pripun Rama? Rama bantu karo sira. Nggih. Priwen bae melas, wong demen beli kelakon timbule penasaran. Wis tek bantu, randukasi tek sekap. Nanging sira kuduk bisa bantu ning kesusahane Rama. Rama gadhah kesusahan kang kados pundi? Kepengen mangan enak. Dudu. Pengen udud enak. Beli pengen. Si pengen apa Rama? Sira demen karo randukasi. Aduh cinta mati Rama. Randukasi ya di demen ini pangeran santri. Res. Anaknya tiageng Trusmi. Iyi. Sementara pusaka pepunden galuh raja kinang. Sing ngerawati ki. Wong tuane pangeran santri. Tiageng Trusmi. Bisa lan sanggup beli. Sira.
joke bisa memboyong pusakane Rama wong Galuh Raja singana ning terus ini sanggup temenan Rama demi aduh. Mengharapkan kita kawin karo no kayu randu kasih pribasane ketimbang beli kawin karo randu kasih sebagian suka beli kawin gulama. Utang beras dibayar karo beras. Beras Rama. Utang duit dibayar karo duit. Duit. Utang lara disauri karo lara. Sauri karo lara. Larane sira demenane direbut pangeran santri. Terus. Sementara dibalas kira-kira pusaka Galuh Raja dicolong kira-kira balik ning Galuh Raja. Sanggup Rama. Lamun sanggup aja kesuwen ya mangkat ning Trusmi. Mambane kebun-kebun kacang sambil gelis. Sambut tunas dawuh saking panjenengan Kanjeng Rama. Lamun Kanjeng Rama sampun mokoten, mangga tapi kapan waktu kapan kula badhe boyong pusaka Copo Manik Astagina Rama. Ora ana tindakan bagus detik iki laksanakan tugas Rama. Nyuwun doa ikan pangestu saking panjenengan Rama. Doa restu waringin semoga menyertai seliramu. Nggih Rama. Iya, kadangnya pangeran diwong sidak kawin karo randu kasih saat kang sintak tunggu-tunggu gegen terus ini ajak kelangan pusaka Copo Manik Astagina bocah-bocah Dharma Samudra Yito, Jono, Wawalet ajak pada ngantuk iring lumangkai pangeran diwong kanker dolong pusaka Copo Manik Astagina nang bentang ning kebun-kebun kacang. Sempol-sempol impiani Raden Bagus sepu jenengi tiangi gandang pertela dasar sakti mandrakun kota sampo janakuli ora tedas paluane pande ora tedas paluane pande eling-elingamu kuning dunya sara kuasa kuasa rawi sisa derma wayangan baik derma wayangan baik manusia sinung sadrimu dirumpa mas lendang semampir yang dilorot sepira suweni yang wis kudune mati yang wis kudune mati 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 biurung yang wis kudune mati biurung sengaja ingin baikkan mesti lakon harap maju sinira mundur mundur itu ada mundur mundur itu ada jika wadah manusia mah mamung sadrema Allah yang linolinan jungjunan asal jadi asal aja hari kembang sulam hari kembang sulam kembang panjung kembang segala dong doman ra
reksa bereksa tenan wale dianto sendiri noan wale dianto sen apa enang dah mama sarku noan wale dianto sen ya Allah ya Gusti pengikian lagi lekasnya ngapa padahal melaku ora ado-ado manjing matuning sejerone ngumat tapi nang apa sikil kesandung bae toli arepan anak gara-gara neng apa sih siriwan cibak jadiri ketulisma ketulis kekawan janji kekawan janji mangkara kaki ageng terus mi mangkat mangkat tugas ngabdining pemerintah karena sing darani tugasiku didat terkecuali orang mengenal udan kelawan angin awan kelawan gelu uga anaknya insun ya karena wongen nom mangkatan karpe dulu uga pribasan ane ngapain nanda sareng mama sarko dapat tuan rumah kacung pangeran santri minangka putrane insun Dewi Limara mangkat sing awit sore sampai sekian setengah satu durung bani apa maning rakak yagang terus nih dipikir-pikir mana seneng kurang bunga seneng ngeweng beni suami petugas setiap bulan apa gaji orang sesok dikawin lamun wong lamun mah wong lamun rusak badane orang senenge sering ditinggal-tinggal lebay berarti ingsunku pada karone keluarga kang nomor loro terutama keluarga kang nomor satu tugas nomor loro minangkasin gak dikeluargan dapat semono gabungatan di sudut bangga pesawat yang suka pirang Tan wis kudune nasibe Dewi Limara duweni sang suami ditinggal-tinggal enggak lebengi turu dewekan ora ilok lali sengkala ketemu ora suwe oli panggilan maning oli tugas maning asem nunggu tanggung jaluk kapaden turuti mangsa urungan Kang Manges turuti mangsa urungan digawa turu ora lali-lali toliku ulu ati deg-degan bae angen-angen gemeter bae duh pikiran anak pikiran raka kita kibaka kaya kenen sih mangka bakal jakat bengi ku taga batur tentunya wis pada turu kabe ora kini ku lakabane ngecit lakabane kucing lakabane ning manuk dia tangga siji doyan turu kanaran jono ha? Ora kena kanggo batur kana lanang-lanang enggak encang dicoba dibeluk masih melek beli John Ron masih anak kuno masih kita lagi wirid ah oh, wirid arep wirid dibeluk tumben temen silaku si pengen wirid segala ah ya bukan bae hari wong yang wirid mah iku suarane ku ya koniku meneng bae ne mah kuangan anak tanggane ke tangga kita sebelah kah ya iya padang lantur nyongan John Don. Kita ke digawat turu bilali-lali sirah encang gak kita nih midaning jaba baturan akanda John ya wis ayo midang mengjaba iya gak John ah bari iki John anak titipan ya suruh kok anak titipan mah diwacani permintaan lagu lagu ne wong lanang lara atine iya
yang punya lagu untuk anak-anak BBC Citopen. Wong lanang lara ati nabi selawas diganti be ya pak ya sing penting mah jogede enakan musike diganti be ya nang ya. Uga bagi-bagi salam dingin kanggo terutama bapak tuan rumah, ibu tuan rumah, bapak tuan rumah, mama sarkum, minangka bos kodok. Ningkene jun ake bos jun. Anak bos kodok, bapak tuan rumah, bapak sarkum, anak bos ayam, anak bos BBC, sing Citopen, sing duwe lara atine diganti be karena kita ne itu bong lanang lagi nyingkur baik ini. Iya. Ayo, bos BBC, kelawan bos ayam, bos kodok, mangga diaturi. Uga kanggo sesepu-sesepu sing ananing pilang sari bok cikun. Nih setrek, nih setrek. Apa nang? Dipai dalang sing dua wong lanang lara atine. Uga kanggo bos muda kacung rio sing paling kasep dewe. Uga kanggo bapak mandor selesan Haji Suwana sing duwe Dharma Saputra. Bapak Sarku, bos kodok, bos ayam yang kedi. Thank you.
Lagu naon esok? Sabisane bae. Ayo, kopi lendot bayunan. Sambar perah. Yo sing gampang bae gak aduh ruwet gini. Yo nang. Papai Amanda.